rabi aku. Saiki aku mbojak tunangan ki piye maksudmu? Hah? Oh, piye? Sik to. Maksudmu apa? Hah? Ora sak-sik. Enak Umi. Wong lanangane yo kakrok. Sing tegas dadi lanang yang tegas, menyelesaikan masalah. Rusak. Alasanmu apa? Takoki, Dim. Alasanmu ngapa kok? Dian sing unik ning ya janjane mprihatinake lho. Piye? Nah, akeh saiki ya pamane ya iki karo diajeng karo sapa jenenge Umi iki kanca. Kanca kentel akrab. Ning sok-sok iso bentik, sok-sok iso geger mung perkara rebutan lanangan. Saiki aku kepengin ngerti ngecek kepribadiane cah loro iki. Upamane Mbak Diajeng iki wis duwe pacar, ya Mbak. Duwe pacar apa bojo wis bebas, pokoke duwe sambung rasa tresno. Delalah sampean ngonangi lamun to pacarmu kuwi jebul selingkuh karo si Umi Habibah iki ya. Modele pawakane lak kaya wong selingkuh to wisan iki. Kira-kira ekspresimu jangan nganti aja direm aja piye-piye ning seperti apa adanya. Pokoknya nesu Umi pun juga bisa membela diri dengan argumen-argumenmu sendiri. Ya. Sampake dhisik songo yo ben gayeng cah loro. Yo. Petok iki. Nyapa kowe guyang-guyu? Nyawang aku. Orang guyu. Ora usah ndelok-ndelok wae. Ngomong no. Lah mbiyen aku ngene kok. Ngene piye? Aku tak ngene wae. Perasa alasan lho ya. Nyapa? Kowe nyapa kok nyedaki pacarku? Ora Piye aku lho ngerti weananmu. Lah iya ora salah. Kowe ora ngerti ditapuk sandal karo sinden. Wis tahu. Wis tahu pengalaman iki ngene iki. Berarti kowe wis bola-bali ditapuk sandal karo sinden? Urung. Gak. Iya, Cangkemmu wis ora tahu. mencra-mencra lho ya. Iya cangkemmu. Malah nyakem-nyakem aku. Lah piye? Saiki pacarku, calon bojoku mbok pek. Iya. Kowe dadi pelakor. Iya. Terus kowe bangga ya ngono kuwi? Bangga. Nggih. Loh, enggak ngene kowe bangga. Lah aku mbiyen ki yo ngene iki, nggih. Ndang lokno apa nggih. Oh, lah terus maksudmu piye? Saiki aku arep rabi karo pacarku. Heeh. Terus kowe malah anu. Wah, nesu wong ngangge anu iki. Anu ki. Terus kowe malah ngerebut pacarku. Kowe WA-ni bojoku. Kowe dolan ning kono mbok video. Saiki aku ngerti lho. Ngerti videone kuwi karo kowe karo Ora tak video, tak live. padha wae. Oh, padha ae, ya. Terus maksudmu piye? Ya wis nek ngono aku tak omong yangmu. Sik, Piye? tak celukno bojoku. Ya. Saiki dipertemukan awak dhewe wong telu ya. Iya ya. Sulama, rene. Betul, ayo. Nah, iki fenomenane bocah saiki ngene iki. Ayo, Sul. Dah. Rene kowe. Maksudmu piye? Nek kene anak calon bojomu kowe ngrangkul-ngrangkul Umi iki piye maksudmu? Lah dhek senenge karo aku kok, nyapa? Lah kowe nek seneng karo Umi ngopo kok arep ngajak rabi Lah aku? iya. Saiki aku bojak tunangan iki piye maksudmu? Hah? Oh, piye? Sik to. Maksudmu apa? Hah? Ora sak-sik. Enak Umi. Wong lanangane yo kakrok. Sing tegas dadi lanang yang tegas, menyelesaikan masalah. Rusak. Alasanmu apa? Takoki, Jem. Alasanmu ngapa kok enak Umi? Kowe apa tau jajal Umi? Yo maksud. Ora, ngawur. Ketok enak. Iya, wek. Terus kowe nembung ning wong tuaku kaya ngono kae kowe arep ngajak rabi aku kowe wis tunangan karo aku terus maksudmu piye? Alasanmu apa? Karep loro bojo. Karepmu apa? Loro. Loro piye? Loro bojo. Ora sudi aku mbok madu karo cah kaya ngene.
Ayu iki kok karo kowe. Nekat iki. Berarti kowe luwih milih Umi timbang aku. Iya. Saiki kowe ngomongane wong tuaku. Ngomongane wong tuaku. Piye lek ngomong? Ya mbok piye caramu lemu ngomong? Kowe ae sing ngomong. Kowe iki kok dijak sepelan kok ngono to kowe iki kok. Aku ora iso sepelan. Ya wis saiki kowe ngomongane wong tuaku nek kowe ora sida rabi karo aku ora sudi mbok madu karo bocah iki. Aku dadi wong tuane. Le. Kowe iki cilik tak gedhekke. Gedhe tak pinterke, pinter tak benehke. Kowe saben lunga ka omah mesti njaluk pangestu. Aku mesti mangestoni kowe muga-muga kowe ora enek apa-apa. Nggih. Nyatane kowe iki nyapo kucluk. Malah teko. Malah bahagia teko. Aja kaya ngono kuwi. Dadi wong lanang sing antepan rasane, sing tegas. Saiki pilihan ing antarane Diajeng karo Umi Hafifah. Pilihan salah siji. Kira-kira milih sinti? Niken, Pak. Kowe iki iso ngrungokne omong aku apa ora? Antarane Diajeng karo Umi, kowe milih endi? Ji, Dua kudu salah siji. Sopo ya? Aja mesra-mesra kowe. Kok Taiteng pentelu langsung sebutan jenenge. Siji, loro, telu. Enak kabeh, Pak. Jenenge salah siji. Ayo. Ji, ro, lu. Umi, Pak. Umi. Mergane? Ayumi. Nggih, insyaallah. Lek ngono pendapatku karo pendapatmu padha pancen ya ngono. Lha bapake dhewe ya kocluk. Ah. Ya. Oke. Terima kasih untuk Diajeng dan juga Mbak Umi dan juga Mas Sulomo. Nah, Dok, ngadeg kok. Dirgita. Dirgita sing pacare gandeng karo Niken Salintri. Kaya apa ekspresimu? Ken, apa? kowe tak anggap adik kowe iki. Lah kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Wong ya Tak dulur jaki. beda. Tak jaki riwa-riwi. Jare sapa wong sing bayari panggah aku Aja guyu. Iki aku nesu lho Ken. Aku anggapmu ora. Aku nesu iki. Aku nesu kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh, pacarmu sumbing no. Aku ning Solo. Pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Mutiara. Sing dia. Aja lho kan, sing kae lho kan. Sing ndi? Sing Sing dalang ayu. apa sing ndi? Pacar kuwi mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki Lah kan. iya. Kok malah pamer iki piye kowe iki? Kowe tak anggap adik. Serpek tur-tur. Kowe tak anggap adik kan. Saben pacarku. Bayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu kan. Kowe malah tega kan. Kowe malah selingkuh ning buriku kan. Kowe tega karo aku kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Sepurane. Sing greges ki ya pacarmu kok. Asline pacarku mbok godhog kan. Aku orang godo loh. Bayu, sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi ning gone pacarku kan. Udah aku Bayu. Aku. Dek sing jalan Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Mbak Yu ora mbok kirimi kan. Kuwi ngono tak kirimi fotone seksine wedhusku. Udah aku. Tak delok ning WA-ne transferan 500 juta ning nggonanmu kan. Akeh Mbok men kira to. apa, Ken? Kena pacarmu melarat kabeh lho. Akeh men 100 juta. Aku ora nyindet. Ki gayane lho kan gayane. Aku dadi murahan ngene to rumah saku. Mbak, mbok ganti to, Pak? Etok-etoke diwalik ya. Ha, diwalik. Ya. Biasane selingkuh karo kae. biasane kuwe sing rebut pacarku, Pak. Nah, iya, kuwi tukang rebutan pancen. Direbut terus to. Sampeke. Mbok sumpah mbok piye? Ya. Oh, Apa? Kowe
Nyapa? Cah wedok kok murahan. Ora murahan iki lho nyapa kok murahan? Lah kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah pacar gelem karo aku lho, Ken. Nek kenyataan lho ya, Pak. Nek kula ngeten mboten kakean ngomong, Pak. Piye langsung biasane piye? Celeng pateni tel ngono, Pak. Kowe wedok iki. Sapa, Pak. Wah, kita aku wedi karo kowe, Ken. Perang, Ken, lagi perang. Gunung jeblok tak langkai segoro geni tak genglangi. Wah, elok men. Kuwi lagu sekti, Ken. Ya trah aku ya sekti ya wonge. Wah, kita aku wedi karo kowe, Ken. Sapane, Pak? Perang, Pak, iki, Pak. Anger. Pak pedang, Pak. Jenengan kula geraji napa? Melok-melok napa pripun, Aku Pak? ora melu-melu aku. Godo, Pak, godo. Ya. Alah kecilian. Celurit lho iki. Oh ya. Sitoke, Pak, aku, Pak. Sing api. Aku tak ngasah celurit sik, Pak. Godo. Lah kok radil. Kulinoro ngene iki ta kowe. Lah kok radil, Pak? Eh? Kok radil? Kuwi landhep kuwi iki an. Iki lho tumpul. Kuwi paling dikenekne gur kerih kok Lah iki kan perih. Perang, Pak. Aja takon jenengku Niken Salindri lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan aku ora wedi. Kowe wis mlebut pacarku lonte. Jujur, Pak. Lah lek mati kabeh sing ndalang sapa? Niken ya asem aku dikatone ora nggih. Lah, ini begini Mbak Niken dan juga Birgita serta para penonton semuanya. Ini menjadi bukti bahwa sinden itu adalah kreatif. Walaupun tanpa pelawak dan dagelan mampu membuat jenengan tertawa dan terhibur. Inilah sinden zaman sekarang. Salaman sik tukaran tenan. Salaman sik. Jane suto. Engko tak wae jajanku. Apa jajanmu? Lah aku pedhot karo yangku gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah nyapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram. Astagfirullah, aku teman Instagram tok, Ken. Alah ndak percaya aku. Nang malih putus aku malih. Aja curhat nek kene to dikira tenanan iki. Oke. Ya wis barek ya. Terima kasih luar biasa Niken Salindri elok. Jenengan tetap berdiri Niken, Mbak Birgita duduk lagi. Nah, nggih, luar biasa elok tenan nggih. Sekarang hiburlah warga masyarakat Kepanjen Pace Kabupaten Nganjuk dengan lagu-lagu pilihan dari Ibu Lurah. Jenengan nembang siji pisan kas, ya toh. Bar kuwi Bu Lurah saya beri waktu untuk memberi tali asih kepada para waranggono termasuk Niken Salindri. Pilihan tinduk Lestari Lamunan Pujaningsih karo Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, Pak. Kitir Sumilir? Oke, siap. Yuk. Nyuwun permintaane sing terbanyak mau Kitir Sumilir. Nggih. Kitir Semulir setuju? Sumilir, Pak. Oh, Sumilir. Oh. Aku rapal iki nerangke. Nggih. Oke, Kitir Sumilir diaturake bersama Niken Salindri. Ini bintang bukan kaleng-kaleng dan juga Madang Karagruk. Oh.
kasih. Iya, Bu Pak. Lurah, monggo Kula tansih teng mriki. Sing mriki nggih. Nggih, ngancani Bu Lurah nggih. Nggih, ya, tawa mriki Bu Lurah. Ya. Ku tak tang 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 tang. Monggo Bu Lurah, yuk. Lah Pak Lurahe pundi to Bu kok ditegakne njenengan minggah piyambak niku. Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng Waranggana utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged ngrebab kali Mbak Niken sampun kitir jumilir coba panjuwunipun Pak Lurah. Nggih. Nggih, Bu Lurah, biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh ngrebab lek teng Ponorogo langsung disawer 1 juta Bu Lurah. Mboten sementing tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur nuwun. Pak Dalang. Ya. Niki kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Buket apa? Buket. Lah, menika tandha tresna saking Bu Lurah kagem kula lan Waranggana. Mugi-mugi Bu Lurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin, Bu. Amin. Ngomong warga masyarakat wonten mriki nggih Bu Lurah. Matur nuwun ya Allah sami-sami. Bejone Pak Lurah degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cuantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho Bu, Pak Lurah teng pundi niki, Pak? Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu, putra putrinipun soleh lan solekah. Amin. Amin. Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Matur sembah nuwun Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah panjen luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah Pak, ambune lho Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya ta ngono iki. Tondo Alhamdulillah Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to? Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa anggar digawani ATM aman. ATM di. Ora ngerti ATM to sampean ya? Ndak ngerti aku ki. Aduh mesake. Lah piye apa njaluk tambah Bu Lurah? Ora sampean wis tetep sampean wis seniman kaya bapak lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa mesti Bu Kesi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bu Kesi sedaya. Nggih, dadi bruk metutuk teng Bu Kesi. Sing ngebrukne aku sing metutuk Bu Kesi kae ngono lho. Piye to Pak maksudnya? Bruk metutuk, aku untuk Metutuki duit. apa? Metutuki kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi duit ta mau. Terus akhire tak tampa, tak brukne, akhire metutuk ngene Bu Kesi ngono lho. Oh, berarti tabungannya teng kene Bu Kesi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel duit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Makanya kula nggih ngoten to, bruk teng kene Mama sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, pahalane top kuwi. Amin Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng kene dunia seni, Pak. Amin. Larne dunia ndilirane seni.
Nih? Karena dunia Kan dunia entertainment itu kan mesti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi aku tuh bertahan supaya tidak surut. Caranya piye kan? Tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Pak. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya saiki nembang teh. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge tak selani siji sampean bisa istirahat terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari lamunan Pujaningsih. Aku jane sir nyanyi Pujaningsih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemetitin kok gorokanku cepot. Oh iso didukne. Aman. Koordinasi karo kanca-kanca iso didukne. Iso didukne. Oh iya. Pujaningsih wae nih. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas Noval semangat ya. Nanangi nganu lho Pak wis kebelet duet karo aku lho asine. Oh ngono. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar Pujaningsih wae. Oke, siap. Apa engko keri-kerian pas wis dikukuti ngono kae nanang nggih nanti celok ngono. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih. Yo coba diaturake. Pujaningsih oleh Niken Salindri. Yo, kolaborasi Madangkara dan Mayangkara. Oke. Istirahat dulu. Yeay. Engko singkat. Saiki ganti sapa? Hah? Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah. Disuwun berdiri. Yo men jumeneng cublak suweng. Dados. Yuk.
kok nesu lho ya. Napa, Pak? Ora tau dirusui to kowe. Mboten, Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong, Pak. Sebab e? Sebabnya dia ngeyel, Pak, karo aku, Pak. Ngeyel campur ndablek Iya, Pak, betul iki. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut kula nek dikandani manut. Kula Heeh. diarahne penak. Ya to, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat to, Pak? Kok sih sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Nah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Boten, Pak, boten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki Wino pun enten pasangane, ngoten lho, Pak. Sopo? Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Nggih blangkon kliwir to. Pokoknya sing nganggo blangkon iya. kliwir. Tetangga 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Mergo nganggo Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo coba kaya apa? Nggih. Niki napa to, Pak? Yo ngono ninggal Kembang. Katresna. Walah. Nggih. Apa, Nong? Kangen Sembarang manut kowe. tanpa upama. Boleh. Ya, nggih, Pak. Oke. Ya nang, coba kaya apa? Winong Nawangse. Kangenku tanpa upama. Neno Mung sliramu kang dadi telenging ati. Hup, Mbak Birgita Ayu. Ya. Was lawas sanggonku nanging hamong laleda Neno. Yo, Bir. ngelingana rikala jaman kepungkur. Oh, Winong. Seliramu. Sliramu nate ngendika Bareng berdua. Ya. Tresna lair trusing batin. Nah, tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang keroyo-royo ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya mboten kata lumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya, Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk mongko sok tanggal 2 November awake dhewe sowan ana ing UNER, kampus UNER Surabaya. Dies Natalis. Kaya ngono kuwi. Yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangse. Ninggal katresnan saking Kendang. Monggo Mas Noval. Yuk.
kasih Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Saya sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti sekolah ora keter yen pacaran trima dikipatake. Ayo. Mula kaya Mbak Birgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare. Ayo. Tamu wong lanang ora oleh mlebu. Lawang ditutup krekep terus metu cendela. Ayo, terima kasih. Bocah. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon Malembar ngantos Pacé ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi channelipun Jodipati Pak Utis sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo. Lestari Niken. Ayo nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis mangke pamundhutipun Mbah Lurah ngesake kutut manggung kula aturaken wonten ing gara-gara sing pas wektune. Ayo. Genduk Niken Salindri. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake yo. Rego piro? Rego piro ngene? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Niki Oh. wae mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rego-rego 150 juta apa pira ngono? Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak. Ora ganggu suara dan karaktermu toh? Aman toh? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho kuwi lho, rungokno kuwi sinden-sinden Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya toh? Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ayo. Nggih ning wesi ayo. Lho, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo saiki kaya perunggu ngene iki wis angel golekane. Timahe timah khusus jaman biyen, saiki sing wis Niki larang. jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase ngoten lho. Iki wis dudu aku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak ya. Iya no, iya. Oh. Lek bojone seniwati lho, lek ora seniwati ya angel diarah ning Oh gamelan. iya, saya tak golek dalang aku, Pak. Amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Nduk. Anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe duwe jaranan carita. Seperangkat alat jaranan serta barongan. Ah iya, barongan beserta dengan pecutnya. Ngono kuwi yo, lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa. Sing nderekne Mbak Putri ki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri enten Bude. Nggih Iki Bude kula, terus enten Mas Rijal. Pun lahiran buke. Dereng. Dereng nggih. Ketingale bulan niki, Pak. Bulan niki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Om? Pandam ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Yang artinya Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Heh? Godhong pandam sing damel sego. Kae jenenge pandan. Pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo? Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter banyol ayo. Niku jaler napa Stri? Sing endi? Pandam niku. Ya Putri no. Oh, Pak, Putri. pandam. Wis di USG calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine.
Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Loh, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari tuan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, lek wedok kabeh iki lho Pak, pemene kula tumbas klambi. Lah liyane nggih melok meri lho Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya Pak. Kaya Bu Kesi pas laire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk. Kuwi jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu ora lahir-lahir. Terus? Adikmu ki lho rambu rangkung lho. Nggih. Akhire tak getak. Le, Nduk, ndang metu, dalane nggih gentenan karo bapakmu. Dalan apa Pak? Lestari mangko, dados. Anu Pak, dalan bayi. Malah dicetakke. Ayo. Nggih to Bu. Ngono kuwi. Dengan dijahit napa mboten? Ora dijahit diobras. Nggih. Maksud kula iki operasi napa normal? Oh, operasi. Operasi kabeh kae, adik-adikmu operasi kabeh. Oh, nggih alhamdulillah. Sampeyan mbiyen operasi apa normal? Kula normal, Pak. Wah, iya. Alhamdulillah. Mamah niku lepas metengi kula niku to. 9 bulan niku tasik ditinggal montoran piyambak teng kene pantai lho, Pak. Langsung benjinge niku langsung merocot kula niku. Oh iya. Mbokmu mbiyen nyidam apa iku iso duwe anak kaya sampean? Ngidam napa nggih, Pak? Kula mboten ngertos nggih. Ngidam napa? Oh, ngidam iwak sumbing, Pak. Iwak sumbing ki apa? Dimaem to. Lah iya, Lestari ya, Nduk, niki kan. Nggih. Oke, yo. Diaturake bersama Madangkara. Muga-muga kabeh lagu-lagu sing diaturake bisa dadi srana panglipur penggalih para warga masyarakat ingkang kepareng wonten ing lapangan Panjen. Yuk, dados.